Hiya hiya. Hiya hiya. Hiya hiya. Hiya hiya. Seribu kata tak terukis dalam pandang pertama di Malaysia kekasihku aku rindu bila malam ku impikan duhai sayang ku terbayang-bayang sungguh indah rasa cinta yang pertama Junior. so oh ya ha oh ya ha he oh ya ha oh ya ha malam panjang malam minggu malam yang ku tunggu-tunggu rasa ingin bertemu cinta pertama bersemi bulan bintang jadi saksi saling mengikat janji hari-hari berjalan gembira bersama di rumahnya Krishna yang ku rasa hanya cinta pertama cinta pertama. Golaane gampang saking Mas. Pripun Pak Budi? Janji nang krepet rana mesti nang warung pring. Wis gampang pindah nggon. Putri Krekah. Acah loro-lorone ku. Model klik ku. Dikasih apa sekarang? Heeh. Oh, sakit rindu. Ya. Rindu sama siapa? Rindu sama siapa? Oh iya. Ayo Mbak. Sakit rindu. Ceng. Ceria saiki. Oleh hanyaran kok. Sakit rindu. Sing kira ono saiki ono. Sing saiki ono malam minggu ono. Sok nggo kursi dhewe ya Mas Cahyo. Sok nggo kursi dilek dhewe heeh. Ayo Mas Ardiansyah. Yuk. Sakit rindu Mas Monte. Soalnya penariannya sakit rindu. Requestnya banyak loh nih. Penariannya sakit rindu. Sak tekane wae. Ya sayang Luwih becik lara untung daripada sirahe ngeluh sakit cinta sakit rindu
turu yen awan redo yen mangan amarga tansah kelingan. Betul kowe betul kandamu. Piye Mas? Ayu yang guyu ora liya mung sliramu. Rina wengi dadi imbangku wani sumpah apa penjalukku bocah ayu aja guyu. Cengengesan. Lali anak lali baja Lali wayah lali betong Atung, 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 atung. rasane wong lagi gandrong pilih mancut Mas apa pilih urung yang urung tak trimo ngambung. ya Nang wit kencur. Piye be? Nganton awet kencur wae. apa kuat semene bobote lho Ayo Pokoknya jane kariwite kostumnya Mas Kariwite. Krishna Duta iki tetap istimewa. sak jose yang pesenku yang ngene lho. Piye Pak Budi? 5 Juni sing ono kan dijak. Saya ngendi? sing endi meneh Ampera Kulon. Wah, kamberang ulon jare kreka digutan terus tunjungan. Saya ngendi? mendunia pokoknya Yo. malaria apa malarindo sedina kok rasane sewindu ning awak marake turu numpak dekar mlakune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. Alado papa alado piung anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung ada ikan cucut mlebu nang sarung kebacut tak gawe mlentung Alah apa iya? sawangan tak ke kampung Satrio Prabaswara Monte. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Daripada sirahe ngeluh sakit cinta sakit rindu Ya sayang yen wengi ora bisa turu yen awan redo yen mangan amarga tansah Hey, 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 hey. Oh betul kowe betul kandamu Hai. Cahayu yang guyu ora liya mung sliramu Rina wengi dadi impakku wani sumpah apa penjalukmu bocah ayu aja guyang-guyu Cengengesan. lali bojo lali wayah lali petung Atung, atung, atung. rasa wong lagi gandrong pilih baju apa pilih urung yen urung tak trimo gantung Nang wit kencur. oke siap sida nggawa dhewe sesuk Takon apa ki mau?
Nyuwun Cidro telu Mas. Jenengan Cidro napa Mbak? Ora. Kula tampanane aku nak. Iki wong iki takon nomere Pak Budi ya. Asake jedeke to. Lah piye Pak? Tanggal 5 main Pak Budi. Saya pakai jadwal belum kleru. 5 Juni. Isih ada. Malah Cek. riyan apa malah rindu sedina kok rasane sewindu ning awak marake gurung. Ya yo. Numpak dokar mlaku ning ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon. Walado bapak, alado biung. Anakmu kaya wong gemblung kapan dikaparing pitulung. Ada ikan cucut tak wadake sarung. Kebacut Piye, Mas Yogi? tetep tak gawe mlentung. Ngeteki ngono. sawah, ngeteki kampung. Ngeteki kampung. Lemu jadil tak pol-polke ya. Iya Pak. Mei, Juni, Juli, Agustus, yuk September leren. Kok leren? Aku ngerti dhewe to. Aku kon nunggoni aku. Sak tembang meneh ya Mas. Gak ditarik. Cidro telu, Cidro 3. Iya. Jare kowe wis ngukir jenengku mbok patrining jero atimu yen eling biyen karo janjimu tresnomu mung siji yo aku ning apa saiki ning citra kabeh omongmu kuwi gombalmu kiyo sapa wengi sing ra bakal tatu nyenengi wong kaya sliramu ngomong cinta sayangmu ning aku janji setia saumur uripku apa saiki kowe teko ning arep mata kowe gandeng wong liya Pancen roko iki ora ngetes rajan tatu nanging rasa periye neng jero dadaku gulane manis isi manis madu ketune nyapa mbiyen ketemu ora perpisahan sing gawe ketune ati nanging ngopo mbiyen Alfi disenengi jenengi sliramu gawe lara atiku ketune nyapa mbiyen ketemu ketune nyapa mbiyen ketemu Grup
Yuk, gedruke yuk. Ayo Mas Mamul. Yuk. Ayo teh, gedruke teh. Yuk, gedruke teh yuk. Maju Mamul, bareng mamul. ayo konco tidak maju bareng langkah ojo nganti salah Maju, maju ayo konco tindak maju areng langkah ojo nganti salah. Maju bareng ayo konco tidak maju bareng langkah ojo nganti salah Maju bareng ayo konco tidak maju bareng langkah ojo nganti salah Tertib iki. Bagus Mamul. Tertib. Teken aku Mas Mul. Oh, bagus juara. Iya. Sewu loro teh. Gong loro sik. Gong loro sik. Neng sisi kidul tanah Jawa dumununge. Ana segara nang nyoto gede ombake. Gulung gumulung ora kedat datan wayah. Ra ana jalma nang nyoto wani semrono. Krito kencana dadi titiane pasuryan dewa ra ono tandinge. Katon sumunar uga kesemake. Ra angel cita bisa mesti ake. Di roro kidul Ora kidul. ratu ning tata segara kidul. Nyi Roro kidul kang jumeneng ing Yo. tata segara kidul. Oh, Wah ya.
perkara bisa nuturan amanane kaping pindho salat wengi takonono kaping telu kang soleh kumpulono kaping papat petang kudu ingkang luwih kaping limo dikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa nglakoni insya Allah Gusti Pangeran ngijabahi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Maulana Muhammadin adadama bil milah isolatan daimatan bitawami wal qiyam Wah ya. yuk